Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawulujengan kasarasan tuwinsih saking ngarsanipun Gusti Allah ingkang Maha Agung. Mugi kajiwa kasalira dumateng kula lan panjenengan. Ingkang kula hormati dosen panguji saking Universitas Negeri Surabaya. Nderek nempangaken nama kula Beni Naziro Anas, mahasiswa PPG 2026 kanthi nomor induk kalih gangsal 001 039 kalih sekawan pitu sekawan 60 setunggal badhe ngaturaken materi kelas pitu inggih menika Rama Yana utawi Ramayana wonten ing lairipun Rama Wijaya. Nggih, sugeng hamriksani, matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kados pundi kabaripun? Alhamdulillah sae. Nggih, wonten ingkang sakit mboten? Mboten? Alhamdulillah, berarti niki nihil sedaya nggih. Mangkat sedaya nggih. Nggih, menawi mangkat sedaya monggo saderengipun dipun wiwiti, monggo ketua kelas dipun ndonga sesarengan. Donga kawiwitan. Bismillah. Nggih, matur nuwun, mugi-mugi kanthi ndedonga kala wau panjenengan saged sinau, anggenipun sinau menika saged sae sedaya lajeng nilenipun mangke sedaya pikantuk nilai ingkang sempurna. Nggih. Sak menika kula presensi kala wau mungalipun nihil ananging supados mangertos sedaya langkung kenal malih, langkung raket malih. Nggih. Mas Alif. Wonten? Wonten, Pak. Nggih. Anabila? Nggih. Anis? Vina? Yahrotun? Yaskia. Alhamdulillah menika sedaya mlebet utawi nihil. Lajeng sakmenika kala wingi sampun kula sukani tugas utawi gawean ingkang saged dipun beto sakmenika nggih menika wayang, ananging saderengipun nyinau babagan wayang langkung prayogi menika tembang Indonesia Raya Rumiyin. Monggo Mas Danis. Indonesia Kawiwitan. Yuk monggo Mas Danis. Indonesia kawiwitan. Indonesia tanah airku, tanah tumpah darahku. Di sanalah aku berdiri, jadi pandu ibuku. Indonesia kebangsaanku, bangsa dan tanah airku. Marilah kita berseru, Indonesia bersatu. Hiduplah tanahku, hiduplah negeriku.
bangsaku, rakyatku semuanya. Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya untuk Indonesia Raya. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, tanahku, negeriku yang ku cinta. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, hiduplah Indonesia Raya. Nggih, cekap matur nuwun, monggo lenggah malih. Nggih. Ananging sampun sedaya, ananging saderengipun lenggah, saderengipun kawiwitan, kok sinten ingkang badhe napa nggih pengen nyuwun pirsa babagan wayang? Wonten? Wonten ingkang mangertos wayang menika menapa? Mboten? Nggih, saderengipun babagan wayang langkung rumiyin monggo ice breaking men kepenak to kaya men tegang kabeh gitu. Monggo wonten ice breaking jenenge game panggil sentuh jenenge. Dipanggil ning didemok. Sing berarti nek dipanggil didemok. Sing gedemok kuwi kudu manggil. Oke, tak nehi contoh rumiyin. Yuk berdiri sithik sing lanang jumeneng. Oke. Tangane berada di samping-sampinge temene. Oke, berat. Rasah didemok sih, rasah didemok. Enggak usah didemok. Mboten usah didemok, mboten usah didemok, mboten usah didemok, Mas. Oke. Mangke seumpama pamane tekon muni Danis, Danis nebok kancane. Sopo? Oleh loro-lorone. Pamane satu tapi, gitu kan ana kiwa tengen. Berarti coba nepuk satu sapa pamane kuwi. Nah, berarti sing ditepuk jenengan nyebut jenenge. Paham? Berarti nek sing disebut jenenge ora oleh nyebut wong, mung boleh nepuk. Paham? Coba riyen. Oke, monggo diwiwiti Danis. Ayo nek di nganu berarti nyebut kan cane, nek ditepuk nyebut kancane. Panggil mawon sapa? Oke. Coba. Salah, Mas Salman. Berarti nek disentuh berarti napa? Manggil. Oke, yo baleni nggih King Salman. Sadirene Mas, sadirene. Oke, sip. Yo. Oke, Salman oleh nyentuh kanan apa kirine jenengan? Kiwa apa tengene jenengan? Oke. Dar. Ayo. Oke, sing liyane boleh berdiri, dicoba riyen. Yuk, sareng-sareng dicoba dhewe. Pokok men oleh ndemok nggih. Oke, diawali sadirene boleh Mbak E? Nggih. Oke, pokok men sing didemok mung nyebutke mawon. Oke? Nah, pamane nek didemok berarti oleh nyebutke. Oke? Sing nyebutke ora oleh ndemok. Wis, monggo dicoba sareng-sareng. Oleh baleni yuk, coba sareng-sareng. Adeng-adeng Mas. Mas. Oke, yuk lanjut. Ya kawan, oleh demok oleh nyebut. Terus. Oke, terus yang liyane boleh lanjut mawon. Diawali dengan jenar. Yo baleni. Bingung? Ame nyebut apa ame? Manggil, apa ame? Demok utawi
Apa nek ini bosone? Demek. Nah, demek. Nah, itu artinya adalah panjenengan menika kedah konsentrasi. Nah, mangke wonten ing pembelajaran menika panjenengan langkung konsentrasi malih amargi napa ana sing disentuh kaliyan dipun panggil menika kudu siap anggenipun wonten ing pelajaran. Lajeng wonten ing niki awak dhewe bakal nyeritake babagan Rama Wijaya. Lajeng wayang. Apa sing tak ngerteni tentang wayang? Oleh napa mawon? Pandawa. Pandawa. Oke, apa meneh? Matur nuwun. Apa malih? Petruk. Ya, apa sing tak ngerteni tentang wayang? Bagus, terus? Dewa, Semar, terus Sempuni. Oke, orang sing sempuni. Gareng. Babat maca. Oke. Nah, para sedaya wonten ing wayang menika kala wau panjenengan nyebutaken tokoh-tokoh wonten ing wayang. Ananging wonten ing wayang menika diperang dados kalih wonten critanipun Ramayana kaliyan Mahabharata. Nah, lajeng wonten ing wayang menika saking riyin jaman riyin menika saking kesenian tradisional. Nah, menika salah satu baling naminipun dengan utawi kayon. Nah, kayon menika kangge napa nggih? Kangge latar belakang nggih saged, kangge tinggi pamane nek nesu dimaling nggih saged. Lajeng wonten wayang menika riyin nek jaman riyin wonten ingkang nyebutaken bilih wayang menika saking tembung ayang-ayang. Ayang-ayang iki opo, Pak? Ngerti ayang-ayang sapa ning kene sing duwe ayang? Ana sing duwe ayang? Boten, alhamdulillah mboten angsal nggih, mboten tak dibuka. Nah, ayang-ayang menika napa? Ayang-ayang menika artinipun bayangan. Bayangan. Dados panjenengan nek duwe ayang menika saiki mung dadi bayangan. Makane aja piye. Lah kok saged bayangan, Pak? Nggih, riyen jaman menika lah ning nggo dolanan ngeten iki ginakaken bayangan. Nah, iki wonten sing jenengane entuk kene iki jenenge kelir. Nah, kelir iki sing dienggo ndelokke bayangan nipun. Kalih sing jenenge nek kaya dian ngertos dian mboten lampu. Nah, lampu sing ning nggon wayang dhuwure dalan niku jenenge blincong. Menika sing blincong mboten sing ngeten nggih. Blincong. Nah, niku dienggo ngeten iki. Nah, yen diengge bayangan. Ananging ugi wonten ingkang nyebutaken bilih wayang menika saking tembung wayahe sembayang. Kok wayahe sembayang iki pripun, Pak? Nggih, amargi wonten ing wayang menika jaman rumiyin menika nyariosaken kangge deripun wonten ing wayang mangke cariyosipun menika mengenai Rama Wijaya. Cak deripun Rama Wijaya kula sedaya riyin pados ngertos kawiwitane wayang menika biasanipun ngertos
Sapa sing ngerti aku? Ayo. Sapa jenengku? Lah, wau sinten wau? Mas sinten? Mas Danis. Leres. Menika kula Bagong. Bagong menika mangke badhe ngawiwiti bilih Rama Yana wonten ing Ramawijaya. Saderengipun wonten ing Ramawijaya menika salah satunggaling wonten carita ing Ramayana. Dadi ning nggon wayang kuwi Mas Danis lan kanca-kanca saksanesipun bilih wonten ing wayang menika cariyosipun menika wonten kalih. Ingkang setunggal menika Ramayana utawi Ramayana, lajeng ingkang angka kalih menika wonten Mahabharata. Wonten ing Ramawijaya menika saking kutha utawi nagari namine Ayodhya. Apa? Ayodhya. Ayodhya menika gadah ratu utawi raja. Rajanipun menika naminipun sapa kira-kira? Sapa ya? Sapa? Sapa? Dasarata. Leres. Lajeng Dasarata menika pripun? Dong, tak jelasin mawon nggih niki wau kula ndodok-ndodok. Nggih, monggo nggih, monggo. Iki clear jenenge ning wayang. Nah, iki jenengane Prabu Dasarata. Sinten iki? Prabu Dasarata. Nah, wonten ing Prabu Dasarata menika iki mimpin negeri sing disebut Ayodhya. Iki rombongan iki dikandani ya tangane ngendi? Oke. Nah, niki Prabu Dasarata niku gadah garwa duwe bojo. Prabu Dasarata bojomu kira-kira pira? Coba tebak kanca-kanca, bojoku ana pira? Sekawan. Waduh, kopean. Pinten malih? 3. Leres menika. Nah, Prabu Dasarata menika gadah garwa cacah 3. Dados garwanipun menika wonten pinten? 3. Oh, Prabu Dasarata menika gadah cacah 3 garwa. Ana Dewi terus Dewi Sumitra, terus Dewi. Oke, niki Dewi, niki Dewi Kayi. Dewi Kayi, terus sinten Dewi sinten? Kakang adik ingkang beda ibu. Ananging nek menawi sami bapakipun menika diarani kandung, nggih. Nah, menika si Prabu si Raden Ramawijaya kalian Lesmana menika badhe ngembara. Ngembarane piye, Pak? Ngembarane jebule suwene 14 terus letet dan sebagainya ngono. Nah siniki akhirnya mlebu dadi sulati karo wong-wong sendiri. Wah, sapa kuwi? Padahal ora ngerti nek iki saka Ayodhya. Nek ngerti saka Ayodhya mesti bakal dadi hormati utawi sebab. Cah loro mlebu set. Tapi niki si Lasmana wis saka awal ngomong ki nek aku bakal nderekke kakanda sing jenenge Ramawijaya. Nek kurang kirang langkung wonten niku wonten ingkang badhe nyuwun pirsa babagan wayang Ramayana. Wonten ingkang badhe nyuwun pirsa? Jelas to? Jelas. Kurang luwih seperti itu. Matur nuwun, ada yang mau ditanyakan terlebih dahulu? Wonten ingkang badhe nyuwun pirsa? Boten wonten? Menawi boten wonten, kala wingi kula sampun nyukani tugasipun panjenengan damel wayang. Nggih to? Nggih, sampun boten sedaya? Nggih, sampun damel wayang ngeten iki wonten teges kaliyan printinanipun. Lajeng mangke dibagi wonten sing damel wayang. Sehari niki nek saged damel setunggal mawon, menawi boten saged mangke wonten ing
pekerjaan niki wonten namine LKPD, lembar kerja peserta didik. Wau kula kepengin ngertos bilih panjenengan paham sedaya. Niki satu kula surani setunggal. Mangke wonten ing wingkingipun wonten ing belakangnya niku wonten barcode. Barcode mangke sampun beto HP sedaya nggih, mangke dibagi. Barcode mriki ugi wonten kuis nek ten barcode iki mangke panjenengan wajib menggarap semuanya. Nggih, nek garap kabeh wajib. Nek sing iki sak kelompok setunggal mawon oleh diskusi, nggih. Dan ini ugi wonten barcode-ipun komisi. Nah, monggo sanesipun bagi HP boleh. Oh nggih, boten napa-napa. Mangke gantian nggih. Ayo di barcode sing boleh. Garap soal wonten mriki boleh kangge evaluasi. Mangke hasilipun saged dipun pirsani wonten web. Wonten soal sedasa. Di barcode piye? Boleh di barcode boleh. Boleh di barcode. Yang lainnya boleh sambil mengerjakan ansar di barcode. Google mawon yang boten ngertos barcode. Niku wonten materinipun wonten teng mriku sedaya. Nggih. Wonten kuis, menika kuis evaluasi sekalian panjenengan mangke dipun garap wonten mriki. Nah niki wonten kuis evaluasi mangke diklik yen wonten web. Nah mangke wonten iki nama lan kelas. Boleh kami wonten materi ugi kula surani materi ugi wonten soal ini. Boten apa-apa. Engkang boten-boten HP sinten mawon berdua? Nggih, angsal garap teng laptop cobi sinten sing ajeng garap. Niki nggih. Oh, boleh mriki dites yo. Nggih, monggo. Boten apa-apa. Yo. Satu ini satu rasa. Monggo. Nah, ini pun panjenengan mangke gantosan nggih. Ika kuisipun Alan Ahmad. Yo lanjut. Klik Mas. Oke. Dalam? Oke, keren. Oke, boleh. Mangke wonten hasilnya kok Mas niki nek ningali hasilnya. Ningali. Wah, sapa wae sing entuk? Nggih to? Sampun? Iki apa sih iki? Mbake iki ngasih. Ayo. Mboten nggih mboten. Oh, jenengan nggih mboten? Oke. Oke. Matur nuwun. Oke. Jenengan nggih? Pinjem HP-ne temennya juga boleh kok sing sampun. Niku saged nggih HP-ne kancane. Oh. Dipinjemi boleh. Oke, 90. Dipinjeni mbake boleh. Niku langsung ngajeng riyen, yuk kuis malih. Rampung. Wangsul ngajeng. Oke. Oh. Semangat. Mangke teng WP ugi wonten hasilipun kanca-kanca. Jadi kita bisa melihat hasilnya kanca-kanca. 70, Pak. Kok apa? 70, Pak. 70. Hah? 70.
Mboten napa-napa. Niki lho ningali. Ada peringkate. Teng WP mangke paling bawah niku wonten peringkate panjenengan nilai. Bisa dilihat, saged ditingali, di scroll wonten ing bawah. Yo. Oke. Wonten ta hasilnya kanca-kancane? Dalem. Iki wangsul ngajeng. Nah niku hasilnya ke bawah sendiri. Nek kepengin ningali hasilnya. Sinten nomor setunggal? Naura, nomor 1, 2 Naswa, 3 Daneswara. 2 Najwa. Oh, 2 Najwa. Nggih. Oke. Menika nilainipun A, Faris Listanto. Matur nuwun Mas Faris. Alhamdulillah nilainipun sae sedaya. Niki ningali sedaya. Nah, niki nggih rata-rata kelas alhamdulillah 90 wonten ing kelas menika. Oke. Niku lajeng gunggung peserta kelas rata-rata skor, rata-rata kelas. Oke. Naura, Mbak Naura, angsal A. Kaila Ata, pundi Kaila Ata, Mbak Kaila Ata. Oh, mboten napa-napa. Yahratun mboten napa-napa. Azifa. Oke. Oke, saderengipun dipun pungkasi kula badhe nyuwun pirsa riyin. Kados pundi panjenengan sinau wayang menika? Oke. Lajeng piye supados wayange men iso dilestarekke? Pajari terus napa? Malih ditularke terus gadah media sosial mboten? Nah, saged dipun share wonten ing media sosial. Lajeng panjenengan miturut panjenengan kados pundi? Digatekke bentar, kados pundi miturut panjenengan wayang ing jaman sakniki? Pada punah, terus apa meneh kados pundi miturut panjenengan? Jarang, kudu dilestarekke, matur nuwun Mas. Bar panjenengan ngerti wau wayang seru mboten? Menyenangkan mboten? Oke. Nah, dadi sing disebut jaman biyen terus norak menika ternyata saged dipelajari lan damel seneng awak dhewe. Ngoten nggih? Oke. Lajeng mangke kula suwun menawi sampun kula suwun wau kertasipun kangge evaluasi. Oke. Monggo kelompok setunggal saged presentasi. Monggo. Yuk Mas yo. Oke. 2 orang oleh kalih tiang angsal, 3 angsal, kalih angsal. Yuk. Nggih. 3 mawon mboten sak kata-kata. Oke. Yang lainnya digatekke riyen nggih. Ini, Pak. Oke, matur nuwun. Oke, monggo. Oke, yuk, Mas. Maju dulu berdua mboten napa-napa. Ayo, Han. Nggih. Nggih. Nah, apapun kula jelaske to. Engko nek salah tak benake. Yuk. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Agak tengah. Terus dene. Mboten napa-napa. Yuk. Oke, gatek kirian nggih kanca-kanca nggih. Yuk, salam. Nggih. Sing seru Mas, sing seru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kula saking kelompok badhe presentasi. Nggih, menika sinten mawon Mas wayange?
Didudui kanca-kancane. Niki Dewi. Dewi Kosalea. Nggih. Dewi Kekali. Nggih. Menika dipun lajengaken kalian ndamelipun wayang dipun lajengaken wonten ing griya kemawon. Lajeng lenggah riyin. Nggih. Menika dipun lajengaken wonten ing griya benjang pertemuan salajengipun menika wayangipun kedah sampun dados nggih. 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 Kula tutup riyin ananging saderengipun kula tutup Ren, saderengipun kula tutup. Monggo dedonga alhamdulillah rumiyin. Alhamdulillahirabbil alamin. Nggih, cekap semanten saking kula. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.